Karo diaduk-aduk lho. Bu Li, Iya, Ndok. sama nar masak apa Bu Li dina iki? Oh, boleh saiki arep masak nganu, Ndok. Apa? Masak ndokcit Heeh. karo mihun bumbu iris. Bumbune ndokcit ngene lho, Ndok. Mm. Enak lombok keriting, Terus? miri, jahe, bawang merah, bawang putih, tumbar, merica. Iki mericane merica bubuk, tumbare tumbar bubuk, Ndok. Ya wis ngene, Ndok, diulek. Tak weno ya sendok ya. Oke. Ya saiki sik ae. Iki ndok tak labuk lek ndok. Bumbune ngene iki kuran. Iki lur. Lah biar pengewangi bukli bar ketegalan mulur. Wis ganti mau watel kabeh biar ngewangi bukli cetek geni karo nggodhokne mie putih lho lur dari bukli lur. Mihun ya, Be? Heeh, mihun. Oke. Sik lur tak goleki cibuke lur iki lur. Ndang golek ono sik. Bela kok wajane muwetek ngono ki, Be? Ora iku dibenakne sik. Oh, lah iku kadang diseni banyu. Iki lho lur ngene iki lho lur. Ah. Ben gelis lur. Heeh. Ya, bedang mateng. Kok beras lak luwe barang to, Be? Iya. Kamu sedek nang tegalan lur. Ki sama sik nyapa, Bu Li? Anu ndok iki ngirisi apa iki? Apa? Bawang merah, bawang putih, Heeh. terus lombok cilik, lombok gede. Iki engko tinggal nganu masak bumbune mihun bumbu iris, Ndok. Oh, bumbune iris sing kuwi mie. Ya sekur ngene iki bumbune diiris ini kita. Berarti kok Gus garek cemplung-cemplung ngono, Bu Li ya? Garek cemplung-cemplung ben gelis. Ntar masak ndokcit bumbune digoreng sik niki lor. Oke. Bumbune mateng lor, dikai banyu lor. Banyune langsung akeh ngono ki, Bu Li? Heeh. Iki kok nggodhok ndoke. Lor dijeguri serai, dong salam, gula abang, laos lor. Oke. Dikai penyedap, micin, terus tambahi gula lor. Dikai kecap lor. Kuwi sak bungkus entek kuwi, Bu Li. Iya di nganu sik gak sak kabeh sik, engko lek sasek kurang tambahi. Boleh ya ndok wis goreng iki tok lur. Lek sing suka nang iki duwe petis, duwe asem ngono lur. Lek boleh ora wis goreng iki tok. Indoke jegorne lur. Paling kan nunggu sampai sat ngono. Lek kurang ireng ya tambahi ngono. Tambah apa kecape? Tambah kecap. Soalnya masak endok akeh lur. Akeh iki piro to? 10 krat. Alah 10 krat alias biji. Lagi ke babe telu, sampean telu, keupung telu. Pas turah sitok. Kamirawati ini jauh telu lur. Weh, Buar langsung sak madangan. Lho, wis mateng ndoke lho. Wih, warnane wapi Bu Li ya? Heeh. Jan Meringin. Entas. Mateng. Bismillahirrahmanirrahim. Asap dari bismillah. Alhamdulillah enak sumpah. Terang. wah banyune wis umum iki lur. Heeh, babe. Iki mau wis diduki minyak lur karo babe banyune. Ben mine ben ra lengket. Oke. Saiki mine dicemplungne lur karo babe lur. Nggih, digodhog mine lur. Mie putih. Es. Karo diaduk-aduk lur. Lur, mine wis empuk iki. Wih. Karo babe arep dintas iki lur. Lor, nyendok ora arek ingkang nyampuri mie lor. Aku
Lor, kubise karo wortele digreseng sik, Lor. Ben lemes ya Buli ya. Lemes. Kubise karo wortele wis lemes, Lor. Heeh. Kok diungkas ae. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ya kayak ngene engko dilebokne mie engko. Lor, iki bumbune mie iris digoreng, digorne. Wis mateng Lor bumbune diwek banyu titik cah kakeh mbakane. Wis sakene. Iki Lor dimasukin penyedap, micin, gula Lor. Ini mie Lor, mlebu Lor. Oke. Kubise sing digrengseng mau dilebokne Lor. Iki Lor bawang prene digoreng Lor. Karo lombok ijo Lor. Piuh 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 piuh. Jan. Oke. Mantep ya. Heeh, jan. Latrine dilebokne. Iki ndoke mau. Nah. Wis meh mateng Buli ya. Mateng, iki sekarang ini ngidep iki tak mateng. Iki mau anu Lor karo Buli diwe laos juga Lor. Oh iya, mini kayak laos. Heeh. Anu ya laos apa sing diiris nek kayak Buli Buli. dicampurin goreng lomboke makae. Heeh. Terus campur bumbu iris mah lho Lor. Iya. Lur, lek masak Buli wis mateng. Saiki babe karo Buli arep madang, Lur. Weh Jan. Wis Lur. temenan. Monggo Lur. Oke, Ya. ya. Cukupne ya Be ya. Ajimukno. Heeh. Wah, Mie putih Be. mie putih. Bumbu iris pedes lho Be. Oh, cocok. Aja kok tumpang sego ngono ku to. Iya ngene. Ah. Oh iya. Ben ketok bedane Buli. Iya. Masalah segone jagung, Lur. Babe Heeh, karman sego jagung, Lur. Senengane ya, Be? Heeh, wis cocok. Weh, enak tere. Oke piro Be? Ndoke loro lah sekalian. Loro? Heeh, loro. Los engko. Wis. Kuy. Babe langsung loro ndoke, Lur. Bumbune kayak ya, titik ya. Wis cukup ku bumbune. Cukup. Oh, Heeh, ya wis. cukup. Ya. Wis. Endang. Coba ndelok, Be, ndelok, Be. Wuh, Tutup, Be, iki nek tutup, babe, Be. Lur. Jan. Porsi jumbo. Muarem lho, Be. Marem Iya, poli. madang pisan. Hmm. Enak lombok ijo lho, Be. Eh, Golek keceplos pedas. iki. Heeh. Oh, apa? Mine. Pas iki. Cocok pokoke lombok utuh iki jan tenan. Heeh. Arman. Tetep selera iki. Ya, Kudune. Aku sitok Be ndoke Be. Oh, aja kaetmu kok babe imbune masalah ndoke. Oh iya iya. Eh, Ya wis imbo, Lur, babe wis imbo. Saya wis madang. Wis monggo, Lur. enggak. Melu madang. Ya, Be, Buli. Monggo, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, monggo Lor. Maaf Lor. Oh, enak bumbune ndok dah. Cocok, Lur. Minum enak Be. Enak mine. Pedes-pedes beh, jan tenan. Apa jodene iki, Lur ya? Kok iso enak iki, Lur? Ya gandengane. Oh, lah ya kuwi gandengane berarti. Wis maem sik Buli, Be. Ah, Be, ndoke Be. Mantep enak, Be. Halo, halo. Heeh. Jos tenan. Masakan ngene iki perlu dicoba, Lur. Kudune. Heeh. Heeh. Kaya segone jagung lawe ngene iki ya enak ya, Be ya. heeh. Babe lawuh apa ae kok segone jagung panggah cocok kok. Heeh. Nah, mine. Nah, Hah? Nah. Iku dhewe Pak, jukune. dhewe ya. Heeh, njukuk dhewe. Wah, kak. Tenan, Lur, pas, Lur, tenan, Lur. Babe kaya wong nguras. Kaya wong nawu ka lho, Lur. Saking enake, Lur. Hmm.
Ana bule, bubes. Nah, Kayak belum. Kayak belungnya aku lor karo babe. Ini lor, belum babe coba. alhamdulillah lur. Le madang wis rampung iki lur. Wis arek ya, Be? Wareg pol iki kowe jan cocok iki lur. Heeh. Enake piye, Be? Enake jan gonggur. Tetep lur, bape karo Boni ndongane dulur kabeh neng endi wae diparingi seger waras sehat panjang umur lur. Amin. Gampang lancar oleh rezeki akeh berkah kabeh lur. Amin. Oke lur, wassalam lur. Matur Matur nuwun.